Panganan khas asli saka Nganjuk sing jenenge dumblek. Piye kowe wong Nganjuk rung roh ya rung tau mangan panganan iki? Padha aku dhewe ya lagi iki lho bolo tak sepilne panganan sing jenenge dumblek asli khas saka kutha Nganjuk. Lah unike jajan dumblek iki bungkuse gawe pelepah pinang. Apa ya basa Jawane pelepah pinang iki? Selontongan jambe. Kok selontongan jambe? Klontongan jambe. Kok klontongan jambe to? Debok jambe. Kok debok jambe to? Kondom jambe. Ya ampun, balah mbuh kulite jambe ngono ae ya. Enek telung varian rasa. Sing putih rasane gurih, sing coklat rasane legi gula abang. Nak sing ijo rasa pandan. Lan aku dhewe luwih seneng sing putih. Rasane gurihe ndak umum. Panganan iki isih iso mbok temokne ning pasar Gondang pas pasaran dina Pon utawa ning pasar Rejoso pas dina Kliwon, terus ning alun-alun Nganjuk kadang yo enek sing adol nak pas dina Minggu. Soal regane nak ning pasar Gondang iki enek sing 15.000 yo enek sing 20.000. Mangan siji ae tak jamin wis to telek-telek kowe. Tak sepilne penampakane bolo. Lah iki lho bungkuse ae saka kulit jambe. Tek dijahit gawe tali rumput Jepang. Lo unik to. Iya panganan kok cian ketok mempok ngene iki lho. Ora ngiler kowe. Ayo ngiler to kowe. Ingetono iki diiris ae lho iso mentul koyo ngene iki lho. Dipangan yo jelas sih mak klenyem wis rasa diangen-angen sok ben gendang OTW golek jajan dumblek siji iki.